Kene amirsani kerjanipun kadang-kadang Singo Budaya. Ugi tamu katemben kondur, Bapak Sutrisno kali Bugina ngaturaken sugeng kondur, ugi wonten dewi dalempun soang-soang. Nggih. Monggo Ibu Kesi menika wonten pamundhuran malih caping gunung. Nggih. Bawana Kang Sura ya. Heeh, bawane jenglenge. Kene maju kene, Kang. Tak jenglenge karo Ibu. Bu, tak jenglenge karo wong bagus ya, Bu ya. Wah jare teko yo moh tapi mau ngono lho Bu. Oh dipalarne. Saben bengi nyawang timbang turu sore monggo rawuh wonten dalemipun Bugina. Sampun. Yen memajang amung nganggo janur kuning Tak gedyange Pak Sera Sembodan. kembang wae weton gunung Pacitan Sarwi Piye Mas? Sip. Kok meneng? Kok penak kok ora meneng? Panas udan panas udan panas aling-aling capek gunung Lho. Ayo yo. ya Dadi Singo Budaya ndi? Dadi ra. yo Alah. ayo Pakde Dolor Ndi sing anjir? Jan wadon sarwe lanang minumane banyu bening
Lampung. Sugeng sonten masihan rawuhipun sekalian. Sugeng lelenggan. Ayo balik iki. Capek gunung rock and roll. Negarane ayo mbangun negarane. Yen mendung tali capek Lah kene ke rock and roll kono rock biasa. Dhuwur ya. Sapa bisa Gunung desa Injih, matur sembah nuwun. Bu Kesi menika tasih tunggal pamundutan malih mangke Napa? katutup nggih. Menika wonten Gubuk Asmara jeneng aturaken mangke bantu nika al artis ngaten nggih. Oh, ngaten. Monggo langsung Gubuk Asmara para kanca. Injih, Ngadeg kabeh ya injih. penutupan. Gubuk Semara. Injih monggo jumeneng Bu sampun tabuh. Yang sakirang seperempat jam. Yuk niki Monggo mangke. Gubuk Gubuk Asmara. Dados Prawijayar aja dipleroki mandeg diluk tok. Kan ganti pelok. Ya ya ya. Ayo madhep ning syuting kabeh. monggo Bu. Ben karuan lah nyawang sing nyuting. Hah? Ya yo ya ya yo.
garwa margolek Bekten nggih sampun tabuh gangsa kirang sedasa menit kula sakonco saya kadang-kadang sing budaya anggen kula caos panglipur kalau dengan sonten menika Mbok Wilih kenten kekiraan bab menapa mawon kula sakonco dhumateng panjenenganipun Bapak Sutris kan Ibu Gin ngaturaken Gunung Samudra Pangsami kula sakonco badhe saya saking sasana pemanggungan ngeten akhirul kalam Mbak Wilih topeng walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri ing jaman mbok yo sing eling dek eling bab apa mas iku budaya